Cobel. Jemas, pripat. Yo biantermu lho, Mbok yo. Tapi ye. Heeh. Madhep rene aja rono terus. Ora kok ngono iki kang ngatur keselamat kagem temanten kok mbok enak ngene iki. Anggur ngerti cewek ayu ngono kok ora kedep ora. Rasah kemaki. Aku mau ki rada neng ati ki ra kepenak lho. Ora kepenak piye? Aku mau kan tekoku rada keri. Heeh. Aku liwatku pawon. Terus? Ibu-ibu do masak iki neng mburi do kaget kabeh. Dikira apa? Ana sing bengok-bengok. Eh asu. Lawitekno ya liwate mburi ya. Lawitekne sampean ngerti cilik kok ya ra kula nuwun. Kalagan siang sampun sanapiantara Tri Widyawati Kanjeng Uyung BLS Musik kula tawasugal mboko sawiji. Urut saking sisih kiwa katuran Jemeneng Mbak Yulia Centil Wati. Oh wis tadare nek. Lajeng saking Mojosongo Surakarta Diningrat Mbak Ayu Krisna Muninggar Jati. Ah, gawane ya, Kak. Ingkang wekasan Surakarta ugi saiki pindah ora? Oh, saiki pindah ta. Sukoharjo, Mbak Winda Po Tato. Gawane sodron. Aja nah, iya ya nang liwato sik. Malah kejer. Aja serate kanyang kuyung, balas musik kalenggahan siang. Pripun bapak amake, anggit dipun libur. Dikamatan katar saku para tamu, kalau diharakan wi lujung lalegahan. Lujung miar sakar saham rokonco, Bayu Laras Sejati. Semoga doa. Salam pambuka sayang prokonco BLS Musik suatu ripur lalipur kanti Jumeneng lergu manti. Loh, mbak
mbak-mbak penyanyi kok nggawa tas ki arep nang ndi to? Suwuk salam pambuka saking prokonco BLS Musik surate akhire boleh libur kanthi jumeneng. Kuwi cah iki ku opong gembos. Iki ki lagi salam pambuka, dadi ki urung lajeng ke lelipur malih. Kuwi lungguh sik. Lah kok malah nyangklong tas do arep muleh. Iki ayo-ayo do gembos kabeh. Jon cah ra cetha kabeh awan. Salam pambuka sampun suwuk mugi saestu mangke dipun lelipur saking keluarga geng BLS Musik Kalenggahan Siang. Nggo saged damel suka parisuka ugi miyak sepeda swasana wonten bahargian kawongku panjenengan Bapak Supardi sekeluarga lan Mbak Wangkel sakonco anggenipun lelipur kirang nuju prana lumantar lumantar kala saestu tansah nyuwun ageng ing samudra bangsane bakoh kukoh mereka ngajak lelipur semoga Mbak Liah katuran semenang. Lipur Mbak Lia. Sip, pripun. Mau ki lagi salam pambuka saka kanca-kanca beres. Sip, Mas, pripun? Yo biantermu iki lho, Mbok. Lah piye? Kebrebeken angin ki lho, Mas. Yo sing santai alon-alon kok. Rumah sana padha budeg po piye lho iki? Piye, Mas? Yo sing gampang ae. Oh, sing gampang nggih. Ngaturaken jeneng siang dumateng para tamu sedaya nggih, Bu. Bu. Wah, alhamdulillah. Menika lepa panggihan kalih kula lan sak gerombolan campur sari ringkes BLS Musik Bayu Lara Sejati Ceplukan Wonorejo Gunungrejo. Oke, ngaturaken selamat Mbak Lia kagem Mas Aldo Eko Margianto san Bayu Widya Putri Aryani. Mugi saestu anggenipun bebrayan tansah langgeng pikantuk keluarga sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Madhepe rene aja rono terus. Ora kok ngono ki kang ngatur ki selamat kagem temanten kok mbung enak ngeneke. Anggur ngerti cewek ayu ngono kok ora kedep ora. Aku ki mantene ora ngulate kae kok. Ayo ki lalipur. Mantar lalagan. Diatur ki sing enak-enak ngono apa Mas? Sing enak-enak ki ya bak pau enak. Pelak enam ya Mas. Ayo rodok rene ketoke bapak-bapak ibu-ibu ra pirsa kok. Rodok rene. Mbak. Lho kok ndase keri. Dasmu dhewe langsung. Assalamualaikum. Lah, kowe lagi ngono e to. Kowe ki aja sok ngene-ngene, blangkon iki nggone sirah. Gone dhuwur kuwi dadi ki kudu diajeni. Aku mbok glandang ra urung senge melu mabur to. Ngawur. Apik ya, Mas. Apik ya? Apik. Dene Mas Mus tekaning wae. Merep ngapa? Ora apa-apa mengke tok. Hangot jiwa. Mawe resepe hati t
tetulung raganing son kang kataman asmoro. Semiro kok rindu-rindu. Berarti jek miro. Semiro nyirnake lungkrah lan lesu. Mas, tak kandhani. Piye? Yo wis ra sidok. Lah piye ta? Ngilangke rasa kang samar. Enek angin sakmene gedene kok sing ora ngerti mung wong siji iki. Sapa? Kae. Sapa? Lah ya kae lho. Mosok ora ero. Sajake kok wong penting men ya dolanan HP terus. Kae iki sambene dodolan pulsa. Walah. Golek tambahan ngono lho cah kae. Oh, dadah pulsa to. Ayak lho wong enek angine sakmene gedene kok sing gak roh mung kae to. Pripun, Pak? Oh, gelo. Arek kan jenengan kan ngirim pulsa. Heeh, ana, ngomong. Kek, bapake kan ngirimi pulsa. Nek gur kon ngirimi tok lho ra tuku. Yalah. Ayo. Tresnaku sundul wiyati. Manut Mbak Lia, monggo. Saben dino mengalamun jroning sepi sepi sampur ngalamun tansah piyaine cilik kok jendelik wae. Ora kok ngono. Rasah kemaki. Aku mau ki rada ning ati ki ra kepenak lho. Ora kepenak piye? Aku mau kan tekoku rada keri. Ha-ha. Aku liwatku pawon. Terus ibu-ibu do masak iki nang mburi do kaget kabeh. Dikira ana sing bengok-bengok. Eh asu. Lah witekno ya liwate mburi ya. Lah witekne sampean ngerti cilik kok ya ora kula nuwun. Ora kula nuwun kepiye? Arep liwate bingung aku. Nek ya ora apa-apa, Mas. Lah piye ta? Ya memper nek dilokke apa mau? Ya ora. Soale piyaine cilik. Nggih, Bu. Nggih, menika kagem Mas nganten, Mbak nganten. Ayo duduk, duduk. Hah? Duduk. Oh iya, ibaratnya ini mantene ini rojo sedino ratu sedalu awak dhewe ini abdi. Abdi. Ngerti rojo perawe? Gak rohi. Remi weh. Lho lah ini cah cilik kok pinter remi toh. Joker rojo. Eh
kene iki wis ora nek remi nggih Pak nggih. Ora nek. Kene iki bangsane remi ceki, domino wis gak enek. Ora enek. Siji sing ora iso ilang. Apa? Kiu-kiu. Ku yo padha ae. Wong edan. Ya Allah. Lah piye? Arep foto iki Mas? Ya kersane foto. Iya, aku mak masukin dulu ya. Ngapunten deh Pak Bu nggih. Mongko kang Mas. Grogi deh Mas. Kowe cedak. Oh. Oke Pak. Eh Mas. Mboten ketok Pak. Ma. Lah. Waduh. Waduh, isis. Mboten sah Pak, mboten sah. Mas. Kowe cedak aku ndredeg. Ndredeg kok. Aku nek kene iki ya deg-degan. Kok deg-degan? Soale kene iki ngene Piai Budaya. Lah. Ya dalang kondang. Iya. Pak Kliwir. Pak Kliwir. Aku dadi ora kepenak ngono piye. Pak Kliwir ora rawuh kok, Mas. Rawuh. Endi? Ana mburi, Pak. Ora nang mburi to? Heeh, mau nang mburi kono mau. Mas? Piye? Ayo anu sowan ning Wangkis ya. Wangkis. Wangkis piye to? Kono, eh ngendi? Nggih ta? Lah nggih, ayo. Wangkis ki desa. Kono cedhak ayo. Ora rawuh. Lah nggih, ben ketok. Dituntun dikene. Mboten sah mlampah. Makane digendong terus njaluk mik lho, Bu. Wah, ya ora. Iya ta, Mas. Engko nek digendong terus njaluk mik lho aku dadi wedi. Dikelek jare, Mas. Nggih. Sampun ketingal? Nggih. Matur nuwun, Pak. Mosok gek kon nyangking iki rumasane aku pember napa piye? Bapak. Sampun ketingal nggih, Bu nggih. Iya, lanjut.
menika Mas Muncek, menika senajan to piyane cilik, menika pun tuwek Pak Bu. Ora usah mbok omong guys, do ngerti. Eh, bapak-bapak iki lho. Anu lebokno ning kotak amal jare. Oh, iki kotak amal to? Oh, berarti sing kagungan kersa iki awan iki ora nampa sumbangan. Eh, ora ya. Lah ya ora nampa. Nampa. Ya mong nyepake kotakan tok, Pak. Ayo lanjut. Tak suwun nek kau kelajakan panggodaning katresnan. Oh iya niki bu, nek jenengan biasanya kan 3 meter, niki 1 meter mawon ngirit. Ya alhamdulillah lah. Sempete sehat walafiat. Iki Mbak Lia, awake dhewe lungguh sawetawis ngajengaken adicara wonten ing Kalenggahan Siang. Monggo bapa pambyoro wedal wasul panjenengan nuwun.